aku gagal fokus karo iki. Sopo iki kok? Iya, terima kasih. Iki aku diceritani lho. Nek nang ngene, omahe koko pertama iki, dino iki enek pesenan nasi campur. Dia ingin tau dikandani ya, dia ingin aneh ya, aku tak etok-etok rono aku rewang ya aku etok-etok rewang, aku mulai aku biasanya digawan-gawan nih tapi aku dulu-dulu menengahai sebab ini aku lah aku kono aku rumah sana tak akali aku nek ngerti rumah sana diakali modus-modus ayo rono bayi modusnya rewang ya berarti modusnya rewang. Duh, tapi kok ya etok-etoke ya rewang tenanan lho berarti. Tenan. Nyemplung ora-ora pun ya dilakoni wong jenenge rewang. Saenake iki kok kok dicandak oh. Yuk, mangkat yuk. Tapi meneng ae, bali maneh meneng ae. Engko nek ngerti diakali iki kok lho terus ora ati critani nek. Nek ana pesenan. Halo Lur, salam sehat seger waras bersama Mami ya. Tetap semangat. Yuk tetap semangat. Yuk kita jalan. Yuk. Terus. Ayo. Yuk, ayo lor. Sausan. Oh, wis ready iki berarti. Iya. Ini cuma 20 kotak. Sing kecil 30 tapi sing gede 30 wis podo jalan. Pesenan digowo apa iso? Lah bisa, bukan. 3 tahune mamae tuan. Oh, untuk peringatan arwah. Oh. Nek menu sak meniki iso? Kuwi sak kotak 30.000. Apa nih? Ayam kampung seperempat. Oh, pakai ayam kampung. Iya, ayam kampung ini seperempat. Jadi ini 30. Iki isine ya. Nah, iki dada ayam kampung seperempat potong. Terus gathukane karo perkedel. Terus bumbu balinya telur Bali, tahu Bali. Terus iki soun goreng. Terus sambal goreng lempelati. Ini sambal goreng kentang. 1 2 3 4 5 6 7. 7. Tapi nek 30.000 ya murah, ya ayamnya gede. Iya. Iya. Sangat murah. Ayam tok iki nek tuku gorengan kae iso 22.500. Ya yo mulai kadang sing tuku sik isek kok gak dipote. Sing tuku piye sah sing tuku? Sing tuku kok gak enak pertama. Seminggu kira-kira iso gawe nasi kotak ini pesenan sampai berapa kali so? Berapa kali? Gak mesti yuk. Gak mesti. Kadang 3 kali, kadang 2 kali, kadang gak ada. Kadang gak ada. Oh. Daging kok balik di kapan? Besok nak roti pisang. Oh, besok roti pisang. Nek nasi gondro. Belum ada yang pesan. Lha kowe tok kene jadi meh rewang kok cuman enak tok ngono kuwi. Lha iki jenenge bejone teko. Bejone teko. Aku mau kan lauk, terus ditumpang neng dhuwur.
nasi ini. Oh, iki kotake ukurane piro? 20. Terus engko ditelasari samirne, terus diwenehi krupuk ngono. Iki delok pahane segini gedhe. Iya. Nek wis tau kita siapno, wong tujuanku rene iki arep rewan kok aku teko rene wis karep siap ya. Paling ora enek rewang yo tetep enek cekelane to enek nyekel opo ngono lho. Tetep kan ketok kerjane tetep ketok. Iki 20 kotak senane sing kecil. Sing besar. Besar iki. Sing kecil 30 udah lewat kok. Oh, sing kecil wis, wis. Iki termasuk besar ya. Ini yang besar ini pakai ayam kampung. Yang kecil ayamnya ayam goreng. Oh, nah. Aku ki mau ketok klamut-klamut mesti. Plok bergedel sitok. Ada. Ditumpuki pendahe nek kono. Sedulurnya ya, nek kon tak cilik piro-piro iki? 15.000. Sedulurnya nek kon tak cilik 15.000 wis iso dadekno nasi kotak. Ngene iki 15.000. sarapan pagi. Iki sak potong ayam. Terus sederhana ini, tanpa telur, tanpa tahu. Sambel goreng rempelati karo kentang. Sambel goreng rempelati dengan mihun goreng, ya. Soun goreng. Dengan soun goreng. Terus lauknya kerupuk. Ini pasukan sudah datang mulai bergerak. Padahal ini isinya podo ya, isinya sama persis, isinya sama ya, cuman dusnya merah, beda warna. Tapi berarti pesanan ini apa nih? Pesanan orang cuma tidak terkait dengan yang ini. Ya. Nah, pesanane wae. Aku gagal fokus karo iki. Sopo iki kok? Iya. Terima kasih.
Oh, iki juga ada yang numpang pas gawe ngene nek enek sing pesen. Yo di akei pisan bisa iso. Kapan aja nasi lagi nanti aku mau. Oh gitu. Berarti ada orang sing mau diberi apa? Pokoknya setiap kene gawe boleh ditawarkan ke dia. Yeah. Oh iya, bener lah, bener. Boleh ditumpangi lah ya. Wis, iki aku tak menikmati opae pertama. Aku urung roh, paling ora aku mesti gawe mangan sik. Untuk iki sik. Maksudnya urung roh digawani opo ora? Liyane ngarep ngono ae. Mihun goreng bergedel karo iki timun. Sarapan ngono tok e wis enak kok. Tinggu sarapan, cepakane teh anget. Ning omah urung karoan sarapan ngono. Tak nikmati sik yo lur yo. Yo bersama mami ya. Delok sarapan. Wis iki kare enak tok. Teko kabeh wis rampung, aku cuma ngangkat-ngangkat saiki. Isak tiga imangan, engko muga-muga nek mulai yo tiga wae lho. Iya. Aja banter-banter. Aja banter-banter tapi engko krungu wonge. Kono resikan awak aku mus mangan, engko pengharapane yo ngono, mulai tiga wae. Ayo penak. Ayo. Tak nutupno mangan sih. Engko takok-takok opo ae. Tak mulai. Wis aku saiki tak mulai yo. Iya iya iya. Ternyata isaruk sak gue wasah mene sidik sak mene sidik sini sidik sini sidik kan sidik sidik wow iki yo berarti maksudnya berhasil ngono kowe yo berhasil modus rewang cuman sak iki kok sak yo anu yo yo coba kok yo oh gak ambek dhuwur dhewe kok aku ki yakin ya wis tak tutupi ngono sik yo. Salam katentreman, Gusti tansah paring berkah. Amin. Amin, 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 amin. So, ngene pisan. Amin. Kacang ikut. Amin. Amin, amin. Ya wis pamit kosong. Terima kasih, terima kasih. Ya wis terima kasih, terima kasih wis entuk bontotan meneh. Wis. Yo. Paling ora sak panci. Yo. Sak panci rantang. Yang Maha Kuasa yang ganti, ya. Memberkati, memberkahi. Ayo, ayo. Tersapai.